Bangga lan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 7. Bondone Pak Bennet meh kabeh ana ing sawijining tanah sing ngasilake 2000 saben taun. Sing sayange kanggo anak-anak wadone wis duwe aturan waris kanggo sanak sedulur sing adoh yen ora ana ahli waris lanang. Lan bondo ibune sanadyan cukup kanggo kahanan urip, ora iso nutupi kekurangan saka pihak bapake. Bapake biyen dadi pengecara ing Meryton lan ninggalake warisan 4.000 pon. Dheweke nduweni sadulur wadon sing omah-omah karo Pak Phillips, sing biyen dadi juru tulis kanggo bapake lan banjur nerusake usahane. Uga sedulur lanang sing manggon ing London kanthi usaha dagang sing cukup terpandang. Desa Langbourne mung adoh sak mil saka Meryton. Jarak sing trep banget kanggo para wadon enom sing kerep kepincut lunga menyang kono 3 utawa kaping 4 sajrone seminggu kanggo ngunjungi bulike lan toko topi sing ana ing sebrange. Loro sing paling enom ing keluarga, Catherine lan Lydia, paling kerep nindakake kunjungan iki. Pikirane luwih kosong tinimbang mbakyu-mbakyune, lan yen ora ana kegiatan liyane, mlaku menyang Meryton dadi cara kanggo ngisi wektu esuke lan dadi bahan obrolan sore. Lan sanadyan ing desa ora ana kabar anyar, dheweke mesti iso nemokake saka bulike. Saiki dheweke malah kebak kabar lan kebagian amarga ana resimen militer sing teka ing wilayah kono. Resimen kuwi bakal manggon sakjerone mangsa lan Meryton dadi pusat markase. Dolan menyang Bu Phillips saiki dadi sumber kabar sing paling nyenengake. Saben dina nambah kawruh babagan jeneng lan hubungan para perwira. Panggonane ora suwe dadi rahasia lan pungkasane dheweke wiwit kenal langsung karo para perwira. Pak Phillips uga kerep ngunjungi dheweke kabeh, lan iki mbukak sumber kabagian anyar kanggo para keponakane. Dheweke ora ngomong apa-apa liyane kejaba perwira lan bondo gedene Pak Bingley sing biasane nggawe ibune semangat dadi ora ana regane yen dibandingake karo seragam perwira enom. Sakwise ngrungokake omongane dheweke babagan perkara kuwi ing sawijining isuk, Pak Bennet kanthi tenang ngendika, "Saka kabeh sing tak tangkep saka cara omonganmu, kowe mesti dadi loro bocah wadon sing paling bodho ning desa iki. Aku wis suwe curiga, nanging saiki aku wis yakin." Catherine dadi kikuk lan ora mangsuli. Nanging Lydia santai, terus ngungkapake kekagumane marang Kapten Carter lan pangarep-arep supaya iso ketemu dheweke dina iku amarga dheweke bakal lunga menyang London sesuk isuk. "Aku kaget sayangku," ujare Bu Bennet. "Kok sampean gampang banget nganggep anak-anakmu dhewe bodho? Yen aku kepengin nganggep ala anak wong liya, mesti dudu anakku dhewe. Yen anak-anakku bodho, aku mung bisa ngarep-ngarep supaya aku tansah ngerti kuwi. Nanging sak temene dheweke pinter kabeh. Iki siji-sijine perkara miturutku kita ora sepakat. Aku kira kita padha ing kabeh hal, nanging ing bab iki aku beda panemu. Amarga aku nganggep loro anak wadon sing paling enom pancet bodho banget." Pak Bennet, sampean ora kena ngarep-ngarep bocah-bocah kuwi nduweni pikiran kaya bapak lan ibune. Yen wis tekan umur kita, mesti dheweke ora bakal mikir babagan perwira maneh kaya saiki. Aku isih kelingan wektu nalika aku dhewe seneng karo seragam abang. Lan saktenane nganti saiki uga isih seneng. Lan yang ana kolonel sing enom gagah, nduweni penghasilan 5 utawa 6.000 setahun, kepingin milih salah siji anakku, aku mesti ora bakal nolak. Lan aku rumangsa Kolonel Forster katon gagah banget nalika wengi kuwi ing omahe Pak William nganggo seragame. "Simbok," bengoke Lydia. "Bulikku kandha yen Kolonel Forster lan Kapten Carter saiki ora asring teka menyang omahe Mbak Watson kaya biyen. Saiki dheweke luwih kerep katon ngadeg ing perpustakaan Clark." Bu Bennet ora sempet mangsuli amarga ana pelayan mlebu nggawa layang kanggo Mbakyu Bennet. Layang kuwi saka Netherfield, lan pelayan nunggu wangsulan. Mripate Bu Bennet langsung sumunar kebak bungah lan dheweke kanthi semangat langsung ujar nalika anake maca layang kuwi. "Lho Jen, saka sapa? Bab apa? Apa isine? Cepet Jen, critakno marang kita. Ayo cepet Nak." "Kancaku sing tak tresnani,
Yen kowe ora nduweni welas asih kanggo mangan bareng dina iki karo aku lan Luisa, kita bisa wae dadi sengit siji lan sijine saklawase. Amarga sedina kebak mung loro wanita lungguh bareng mesti ora bakal rampung tanpa padu. Teka sacepete sakwise nampa layang iki. Sedulurku lan para priya bakal mangan bareng karo para perwira. Salam tresno Caroline Bingley. Bareng karo para prawira, bengoke Lydia. Kok bulekku ora cerita marang kita ya? Mangan ning njaba, ujar Ibu Bennet. Wah, kuwi ora apik. Apa aku iso nganggo kreta? Takoni Jin. Ora nak, luwih becik kowe nunggang jaran wae. Amarga katon bakal udan, lan mengko kowe kudu nginep sak wengi. Rencana kuwi apik, ujare Elizabeth. Yen kowe yakin dheweke ora bakal nawari ngeterke mulih. Oh, nanging para priya bakal nganggo kretane Pak Bingley menyang Meryton. Lan keluarga Hurst ora nduweni jaran kanggo kretane. Aku luwih milih lunga nganggo kreta. Nanging nak, bapakmu mesti ora iso nyilihake jaran. Jaran-jaran kuwi dibutuhake ning ladang to, Pak Bennet. Jaran-jaran kuwi luwih kerep dibutuhake ning ladang ketimbang iso tak gunakake. Nanging yen dina iki iso digunakake, ujare Elizabeth, rencanane ibu mesti bakal kelakon. Pungkasane dheweke iso njaluk bapake ngakoni yen jaran-jaran kuwi pancen lagi digunakake. Mulane Jen kudu lunga nunggang jaran, lan ibune ngancani nganti lawang karo ngarep ramalan sing seneng yen dina bakal ala. Pangarep-arepe kelakon. Jen durung suwe lunga, udan deres langsung teka. Sadulure padha kuwatir, nanging ibune malah bungah. Udan terus nganti wengi tanpa mandeg. Jen mesti ora iso bali. Iki pancen gagasan sing apik banget saka aku, ujar Ibu Bennet bola-bali. Kaya-kaya dheweke dhewe sing gawe udan. Nanging nganti esuke, dheweke durung ngerti sepiro becike rencana kuwi. Sakwise sarapan meh rampung, ana pelayan saka Netherfield nggo layang kanggo Elizabeth. Lizzie sing tak tresnani, aku krasa ora sehat isuk iki. Sing mesti amarga aku kudanan wingi. Kanca-kancaku sing becik ora gelem aku mulih nganti aku luwih sehat. Dheweke uga meksa supaya aku ketemu Pak Jones. Mula aja kaget yen kowe krungu dheweke teka marani aku. Lan kejaba tenggorokan lan sirah mumet aku ora apa-apa. Salamku lan liya-liyane. Ya wis nak, ujare Pak Bennet sakwise Elizabeth maca layang kuwi kanthi banter. Yen anakmu kena lara sing mbebayani, yen nganti mati, mesti dadi panglipur yen ngerti yen kabeh kuwi merga nggodhak Pak Bingley lan miturut dawuhmu. Oh, aku ora wedi dheweke bakal mati. Wong ora mati mung amarga pilek cilik. Dheweke mesti dirawat kanthi apik. Sakjroné dheweke ana ning kono, kabeh ora apa-apa. Aku dhewe mesti bakal marani yang no kreta. Elizabeth, sing pancen kuwatir, mutusake arep marani Jane, sanajan ora ana kreta. Lan amarga dheweke ora tampil nunggang jaran, siji-sijine cara yaitu mlaku. Dheweke negesake tekade. Kok kowe iso-iso mikir kaya ngono? Bengok ibune. Mlaku ing lendut kaya iki. Mengko tekan kono kowe ora pantes ditemoni. Aku mung kudu pantes kanggo ketemu Jane. Kuwi wae sing penting. Apa iki tanda kanggo aku, Lizzie, ujare bapake, supaya nyiapke jaran? Ora, Pak. Aku ora kepengin nyingkiri mlaku. Jarake ora adoh yen ana tujuan. Mung 3 mil. Aku bakal bali sadurunge nedha bengi. Aku ngagumi semangat tulusmu, ujare Mary. Nanging, saben dorongan rasa kudu dipandu dening akal. Lan miturutku, usaha kudu tansah selaras karo kebutuhan. Kita bakal ngancani kowe nganti Meryton, ujar Catherine lan Nadia. Elizabeth nampa, lan 3 wanita enom kuwi banjur mangkat bareng. Yen kita cepet, ujare Lydia nalika padha mlaku. Mbok menawa kita iso ketemu Kapten Carter sadurunge dheweke lunga. Ing Meryton dheweke padha pisah. Loro sing paling enom lunga menyang panggonan tinggal bojone salah siji perwira, dene Elizabeth nerusake mlakune dhewe nyabrang lapangan siji menyang lapangan liyane kanthi cepet. Mlumpat liwat pager cilik lan ngliwati genangan banyu kanthi semangat sing ora sabar nganti pungkasane tekan cedhak omah tujuan kanthi sikil sing kesel, kaos kaki sing reget, lan pasuryane sing abang amarga kesel.
Dheweke banjur diparingi mlebu menyang ruang sarapan. Ing kono kabeh wis kumpul kejaba Jin lan rawuhe nggawe kabeh padha kaget. Yen dheweke mlaku 3 mil ing isuk-isuk ing cuaca teles kaya ngono lan dhewekan maneh. Kuwi meh ora iso dipercaya kanggo Bu Hearst lan Mbak Yu Bingley. Lan Elizabeth yakin yen dheweke diremehake merga kuwi. Nanging dheweke tetep ditampa kanthi sopan lan ing tata kramane sadulure ana sing luwih saka sekedar sopan. Ana kebecikan lan grapyak. Pak Darcy ora akeh ngomong, lan Pak Hearst ora ngomong babar pisan. Pak Darcy kebagi antarane kagum marang pandangane pasuryane sing disebabake dening olahraga lan keraguan apa pancen perlu dheweke teka dhewe nganti adoh kaya ngono. Pak Hearst mung mikir sarapane. Pitakon Elizabeth babagan kahanan Mbak Yune ora dijawab kanthi nyenengake. Mbak Yu Bennet turune ora kepenak lan sanajan wis tangi, dheweke lagi ngreges lan ora cukup kuat kanggo metu saka kamar. Elizabeth seneng banget nalika langsung diajak nemoni dheweke. Lan Jane sing sadurunge menahan awake amarga wedi gawe kuwatir utawa repot, seneng banget nalika Elizabeth teka. Nanging dheweke durung kuat kanggo akeh ngomong. Lan nalika Mbak Yu Bingley ninggalake dheweke loro, dheweke mung iso ngucapake rasa matur nuwun amarga kebecikan sing wis ditampa. Elizabeth mung meneng ngancani dheweke. Sakwise sarapan rampung, sedulur-sedulur kuwi padha teka. Lan Elizabeth wiwit luwih seneng marang Pak Bingley nalika ndeleng sepiro gedene rasa sayang lan perhatian sing diwenehake marang Jane. Tukang obat teka, lan sakwise mriksa pasiene, dheweke kandha kaya sing wis bakas dikira yen Jane kena pilek sing cukup abot lan kudu diupaya supaya cepet mari. Dheweke nyaranake supaya Jane bali turu lan janji bakal menehi obat. Saran kuwi langsung ditindakake, amarga tanda-tanda demame saya mundhak. Lan sirahe lara banget. Elizabeth ora ninggalake kamare sedelo wae, lan para wanita liyane uga ora asring lunga. Amarga para priya lagi metu, mula pancen ora ana sing kudu ditindakake ing papan liya. Nalika jam 3, Elizabeth rumangsa kudu bali, lan kanthi ora gelem dheweke ngomong kaya ngono. Mbak Yu Bingley nawari kreta, lan Elizabeth meh wae nampa yen ora amarga Jane nuduhake rasa abot banget nalika kudu pisah karo dheweke. Nganti Mbak Yu Bingley banjur ngganti tawaran kuwi dadi ajakan supaya Elizabeth tetep manggon ing Netherfield kanggo sawetara waktu. Elizabeth kanthi rasa matur nuwun banget nampa, lan ana pelayan dikirim menyang Longbourn kanggo menehi kabar marang keluargane babagan dheweke sing bakal nginep, uga njupuk sandhangane sing dibutuhake.